Alhamdulillah luar biasa. Dados lara keju linu-linu niku kaya ilang dhewe. Kula ning dalane arep brebes terus brebese ya Allah wong kok sakmene ke gek dilalah rata-rata kok ya tuwek-tuwek. Lha nangise niku. Nom-nom ketara wong nggih niki tok umur 17 kabeh. Apa nek sing sirahe enten lampune niku lho Pak Ibong. Lah sing sirahe enten lampune iki lho. Iki apa ora kesetrum apa piye? Lah nggih alhamdulillah mugi-mugi sedaya ingkang nyengkuyung sone niku kuwatah. Nggih kula rungokne sone ya apik-apik penak dangdung-dangdung. Niki hadroh ya penak wonten hadroh ashabur rasul nggih. Ashabur rasul kalih surban kawum kalih sedaya mawon ingkang nyengkuyung acara dalu punika mugi-mugi dipun lintoni rezeki ingkang duwe penyakite ndang waras, sing duwe masalah ndang tuntas, sing duwe utang muga-muga iso ndang lunasi utang-utange. Syukur-syukur sing diutangi lali. Wah, kaya penak men. Alhamdulillah ya Allah ingkang kula hormati mboten kesupen Pak Lurah, Patik ingkang luar biasa. Masya Allah sing kula tingali dalu punika Pak Ibong, sing kula tingali niku luar biasane napa kerukunan. Ya Allah, Ponorogo niki nek tiyange rukun sedaya ngeten niki Masya Allah. Niki wau sak liyane polisi, banser, kula tingali sing nggih klambi ireng-ireng niku napa wau? Napa bahasane? Warok. Ha niku. Dadi wadah niki wonge wis ora kok grup apa mboten sedaya teko. Ketoke garangan karo garangan wati ya teko kabeh. Nah. Dadi sedaya dugi bareng ngoten dugi mriki malah enek reyokane barang masuk batin kula. Wis jan jos. Ya Allah, mugi-mugi beto barokah dhateng dusun niki. Dados kula kemutan dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok enek wong kuwi semangat ninggalne kemaksiatan. Setelah itu dia itu menuju ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man kharaja min dzulil maksiyah ila izzit ta'ah. Barang siapa yang mau meninggalkan kemaksiatannya, lari meninggalkan kemaksiatannya, kaya ibu-ibu mungkin niki wau malam napa niki wau? Malam Setu ngene iki biasane nek ra enek pengajian, acarane mbuh nganggur utawa kuwi mang malah maksiat utawa kuwi mang malah tukaran utawa malah apa? Malah tukaran karo bojone utawa tanggane utawa apa? Daripada dia itu daripada dia itu istiqomah melakukan kemaksiatan kemudian dia itu ila izit ta'ah bersemangat menuju ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ono pengajian mangkat, ono solawatan mangkat, ono majelis ilmu kumpul kalih tiyang soleh dia mangkat. A'tahullahu ta'ala salasa sifatin mahmudah. Orang itu akan diberi hadiah oleh Allah 3 sifat yang mahmudah, 3 sifat yang terpuji. Yang pertama adalah aghnahullahu ta'ala min ghairi mahlin. Aghnahullahu ta'ala min ghairi malin. Tiang niku wau bakal dikei kekayaan ning jero atine sing sifate uduk bondo. Artinya apa? Ketentreman ati. Jadi kok koyok panjenengan nek sumpek nek jibek daripada melayu menuju ke maksiatan, monggo panjenengan niki wau semangat menuju ketaatan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih kados dalu punika. Mulakno niki nek cara dilogika mboten masuk akal. Lingguh slonjore wis angel. Nggih mboten. Nek ngapling ke jam 2. Nek ngapling ke siang, nek sing ket isuk wis ngapling. Awan diendangi dindih kancane. Sing tukang ngendih biasane kudung ireng lho. Lah. Karo kudung kuning. Lah tapi karena wong-wong kuwi mang meninggalkan kemaksiatan, mungkin ninggalne ghibah, ninggalne rasan-rasan, ninggalne namimah, ninggalne adu-adu, ninggalne ngomong sing ora penting, ninggalne kegiatan-kegiatan sing ora penting, kemudian ila izzit ta'ah, bersemangat menuju ketaatan datang Allah Subhanahu wa taala. Aunahullahu taala min ghairi malin. Wong niku wau bakal karo Gusti Allah dikei kekayaan sing sifate uduk bondo tapi ati sing tentrem. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki atine tentrem. Amin Allahumma amin. Sing nomor 2 hadiah saking Gusti Allah tiang-tiang kados panjenengan ngeten niki lho.
sing adoh-adoh mbuh mangkate kok ngendi, direwangi enek sing mulih ning sawah direwangi awal, nutup toko direwangi awal, enek sing direwangi iki mang wis penuh perjuangan. Apapun usaha panjenengan kula yakin jenengan hadir teng mriki penuh perjuangan. Leres napa mboten? Tapi kok niku wau minangka mlayu menuju ketaatan datang Allah Subhanahu wa taala, wa ayyadahu min ghairi jundin, maka dia akan dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa bantuan bala tentara. Artine napa? Wong kuwi mang entuk dekengan pusat. Mamane ning omah kaya wis lemes, mikir utang, jibeg, jenuh. Ning omah kaya wis sumpek, tukaran karo bojone apa-apa gak bener. Anake mangga seneni ya. Ning omah wis kaya jibeg ngelu, wis kudu nglakoni ngene, nglakoni ngene. Tapi wong kuwi mang mlayu taat ning Gusti Allah. Ana masjid adan wong kuwi mang jamaah, ana pengajian wong kuwi semangat. Duwe apa wong kuwi mang melok nyengkuyung. Kados panjenengan ngeten iki, semangat 45 wis kaya wong Pathik, kaya wong Kecamatan Pulung ngeten iki. Wa ayyadahu min ghairi jundin, Allah akan menguatkan orang tersebut tanpa bantuan bala tentara. Mugi-mugi nek enek sing susah endang ilang, nek enek sing di masalah endang tuntas. Amin Allahumma amin. Hadiah sing nomor 3 saking Allah Subhanahu wa taala yakni adalah wa a'azzahu min ghairi asyiratin, Allah akan memuliakan orang tersebut tanpa bantuan orang lain. Wong kuwi bakal dimulyakne karo Gusti Allah, diunggahne derajate kalian Gusti Allah. Mulakno tiyang niku nek gelem nyedhek ning Gusti Allah, dulu dia itu bukan siapa-siapa. Dulu itu bahkan dia sempat dihina, dicaci, dianggap orang rendah. Tapi nek wong kuwi mang istiqomah, al istiqomah tajlibul karomah. Istiqomah akan menarik keistimewaan di dalam diri mereka, di dalam diri orang tersebut. Jenengan kok istiqomah kaya wong biasane gak duwe apa-apa, istiqomah wiritan, istiqomah maca waqiah, istiqomah maca yasin, istiqomah maca sholawat, akhire insyaallah duwe apa kaya panjenengan enek pengajian ngeten iki kok istiqomah, sesuatu yang berbau ibadah, yang berbau mendekatkan diri kepada Allah, jenengan parani, insyaallah jenengan bakal dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Muga-muga sedaya ingkang rawuh niki dimulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Terus yang paling penting malih niku kula maca penghormatan, masyaallah. Niki penghormatane kok lengkap niki. Enten Pak Ipong, enten Pak Haji Sugiri. Pasangane pinten nganu niki? 2 nggih. Nah, niki sedaya kok diundang. Wah niki istimewa. Apa krana napa? Bangsa pil ngeten iki bahaya. Pokok usum pil ngeten iki, Bu, niki mesti garai mumet. Enek siji pil sing ora garai mumet, garai penak, pil kabeh. Lah. Bangsa pil ngene iki mesti garai mumet, tapi masyaallah karo wong Pathik, karo wong Pulung diundang kabeh. Rukun kabeh, reoke budayane Ponorogo diundang, muslimate teko, kabeh fatayate teko. Nom-nomane teko, kabeh melok ngurusi acara. Calon bupatine diundang kabeh, teko kabeh. Lah niki luar biasa. Luar biasane napa? Keranten nek musim-musim ngeten niki kula kelimutan dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Ali Imran, dzuribat alaihimudillah aina masukifu. Menungso niku potensi diliputi kehinaan dimanapun dia berada. Potensi diliputi kehinaan. Kadang awake dhewe usum pil ngene iki engko ngrasani kae, calon kae ngene. Nggih napa mboten? Kae iki ngene, kae iki ngene, kae ngene. Padahal awake dhewe mawone wis rukun, adem ayem, tapi krana enek sing nyumet geni, iki biasane malah gampang nyimpul nih, ngene, pikirane paling kayak ngene lho, kayak ngene lho. Tibakno barang roh asline ora enek apa-apa. Dzuribat alaihimudillah aina masukifu. Potensi manusia akan diliputi kehinaan illa bihabli minallah. Ayatnya ngoten kelanjutane, illa bihabli minallah, kecuali uang sing terus gocekan dateng agamane Gusti
Allah. Dadi wis pancen pas awake dhewe iki mendekati pilkada ngeten niki sibuk pengajian, sibuk ngibadah. Sapa ae sing jenengan cocoki monggo jenengan pilih. Kamu boleh mengidolakan siapapun itu, tapi jangan sampai menjatuhkan siapapun itu. Nah niku sing prinsipe gen ayem niku. Kabeh wong duwe kelebihane dhewe, duwe nikmate dhewe. Nikmati saja bagianmu masing-masing. Duwe cobane dhewe barang. Zuribat alaihimudillah aina masukifu ila bihabli minallah wa habli minan nas. Menungso itu akan diliputi kehinaan, diliputi noda dalam dirinya, illa bihabli minallah wa habli minan nas, kecuali uang sing terus konsisten gojekan ning agamane Gusti Allah, kecuali uang sing terus gojekan hubungan tali persaudaraan. Mila saking menika Masya Allah masyarakat Ponorogo sing wis rukun kaya ngeten iki, mugi-mugi ora terpecah belah. Nggih, muga-muga senajan ana sing beda pilihan, mugi-mugi tambah rukun. Siapapun nanti yang terpilih, mugi-mugi niku ingkang dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mulakno musim kaya ngeten iki sing kula pesen dateng panjenengan niki kan wis judule pokoke pengajian akbar ngono lho. Judule pokoke pengajian akbar ngoten nggih Mbak Lurah. Nah, niki leres to. Nek kula nyanjang ning ngeten iki leres no mboten? Nah, mulakno nek musim ngeten iki kula kemutan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenengan iki wau gen ora ning atine kuwi diliputi kehinaan. Piye carane atine panjenengan iku gen dadi qalbun sholihun. Ati sing soleh, ati sing apik, sing ra gampang suudon karo wong liya, sing ra gampang mikir elek karo wong liya, sing ora gampang kenek dinamimah, diadu-adu. Dawuhipun Kanjeng Nabi pripun? Tirulah seekor lebah. Jenengan kon niru tawon. Kon niru tawon, mboten masalah ngentupe, engko wong lanang-lanang sing dipikir ngentup ae. Aku muni ngene akhirnya videone dikewethok, akhirnya wong lanang-lanang iki ben-bengi nyuluh kodhok. Gayane nyulih kodhok tibakno nyuluh kodhok brewok. Lah iki kan ya malah bahaya. Akhirnya nyambangi bojone tanggane barang. Ketoke wong ya teko sing tuwa nyambangi bojone tanggane ning kiri panggung. Nah, sing disambangi ya teko. Nah, kudung coklat biasane. Siraya nek lampune lip iki lho. Nek lampune mati nyilio genset niku. Lah iya iki apa uteke ra kesetrum ngene. Lah dawuhe Kanjeng Nabi kok niru lebah. Tawon niku pripun? Masalul mukminina masalun niklah. Perumpamaan orang iman, perumpamaane wong mukmin niki kaya seekor lebah. Tawon niku wau pripun? In akalat thayyiban. Wa in wadu'at thayyiban. Lebah niki wau apa sing dipangan niki wau niki barang sing apik. Jenengan apa tumon tawon niku nemploke ning tletong ngoten. Mboten to? Pomo tawon niku mencloke mesine ngene iki lho. Kembang gek kembang kuwi mang ya kembang sing enek nektare sing apik, sari-sari yang baik. Niku lebah. Lah kaya panjenengan musim ngeten iki nemploke panjenengan ku ya ning nemplok panggonan-panggonan sing apik. Aja panggonan sing dadekne panjenengan panas. Weh, kopine teko. Ya cocok iki. Dekku iki jek panas apa ora? Weh. Heeh, kurang panas sithik kok gek neh ra apa-apa. Aku kan yo meri karo lampune pan-pan iki. Weh, enek sing pesen pop mie barang, jawane yo keluwen. Nek ngapling ke jam piro lho niku? Jam 2. Nah, sesuk nek iso gang rong dina mek wis ning kene, ngewangi pasang son. Nah. Won tak lanjut niki. Masalul mukminina masalun niklah. Perumpamaan orang yang beriman itu seperti halnya seekor lebah. In akalat thayyiban, lebah niku wau sing di apa iki, Pak? Waget aku. Buah segar tenan. Wo, sedakoan. Siap, matur suwun Pak Bansar.
Lebah niku wau in akalat thayyiban, sing dipangan iki barang sing apik. Lah kaya jenengan nek musim ngeten iki sing dirungokne sing apik ae. Aja sing hubungane ngobong ati, ngobong perasaane panjenengan. Leres napa mboten? Nah, nek jenengan niru seekor lebah ngoten niku, masal mukminina masal niklah in akalat thayyiban. Ketika kamu itu memakan sesuatu, makanlah yang baik. Lebah iki nek mangan iki mesti mencoke ning wit, daun, apa jenenge bunga yang nektarnya itu bagus. Jenengan nek saged nggih ngoten niku. Teko-teko ning panggenan iki panggenan sing nggo nuansa apik. Aja panggenan sing nuansa negatif. Wa in waqa'at wa in wada'at thayyiban. Dan lebah itu ketika mengeluarkan sesuatu pasti sesuatu yang baik. Leres napa mboten? Lebah ini nek ngetokne apa? Madu sing ditokne lebah niki lho diombe awake dhewe malih sehat, malih segar. Lah kaya panjenengan musim pilkada ngeten iki ya ngono kuwi. Aja sampai dadi wong itu kang ngenek-ngenek cerita kayak iki ngene, kayak iki ngene, kayak iki ngene ngono. Lah kula ngeten iki barang panggih kula biasane nggih panggih Pak Giri barang, piyantune nggih sae. Panggih Pak Ipong niki wau nggih sae nyewegat kula ning kono. Wah apik kabeh. Engko nek ngrungokne kok suarane wong ngono sitok-sitok engko ngelek sapa, sitok-sitok engko ngelek sapa. Tibakno niki Mas Segara luhur iki tibakno ya kaya pantai, kaya segara tenan. Oh, anteng. Ganteng mrenges sae ngono kuwi ya to. Lah iya wis tibakno ya apik kabeh. Sae sedaya, masyaallah ternyata luar biasa. Lah wa in wada'at thayyiban. Jenengan nek ngetokne apa-apa iki ngetokne sing apik, aja sampai sing ngobong-ngobong sing sifate adu domba. Kaya reok ngeten iki kula niku pertama dijak reokan niku kali Mbah Kuri. Mbah Kuri moro-moro teng griya kula Mbah Kuri Ponorogo niku jetis nggih. Moro-moro Gus jenes. Ah, Mbah Kuri jenes. Mbah Kuri niku moro-moro Gus nganu Gus. Reok-reok, oh nggih, sesuk langsung kula kan ngundangne ning Sorsengon griya kula niku lho. Kula riyen iki mikirku ya ngono, reok iki mbah titik-titik engko nek dadi mangan pitik. Ya ora ngerti kula. Kula niki ya wong Blitar, wah engko reok engko nek ngabruk ngene-ngene terus sing joget-joget wedok-wedok iki apa? Nek ngarani jatil. Wah, jatile engko bahaya. Gus Ikdam digoyang biar selesai. Biyen mikirku ya ngono kuwi. Kan nek ning Blitar eneke barongan, jaranan ngono kuwi to. Lah iki reok iki piye? Ngene. Terus akhirnya kula manut wis. Nggih, Mbah. Monggo. Akhirnya ning Sorsengon niku reokan. Tibakno kadang karo tabuhan ya maca selawat Jibril barang, terus nyapo. Ternyata memang budaya. Terus ya ora enek maksiate, ora enek aneh-aneh. Wong iki mang kesurupane tibakno drama Korea. Kadung tak suwukne banyu tenanan. Wung mantraku tak tokne kabeh. Tibakno mek gur latu-latune gringgingen. Ngepreng tibakno. Dan nggih, tapi awake dhewe barang roh dhewe tibakno ya gak enek masalah. Nek awake dhewe ruwe ning TV, ruwe mek kok critane wong, kadang sing enek mek masalah. Leres napa mboten? Kaya jenengan roh kula ngeten iki lho. Biyen nek ning rohmu ning video apa Gus Ikdam ngene. Nek ning video ketok tuwek tibakno asline ganteng. Lah. Gitu. Niku Pak Ipong cerita karo bojone. Anu, Mah tibakno ganteng asline. Ya jelas. Positif. No. Positif engko bojone Pak Ipong wis gak iso turu. Heeh. Wis bahaya niki Pak Ipong. Lah nggih. Lah ngoten niku artine wong niku nek roh asline niku pun seje nggih napa mboten? Lah milakno ya Allah mugi-mugi Ponorogo niki bisa menjadi percontohan daerah-daerah yang lain. Mugi-mugi masalah pilkada ke depan niki adem ayem, tentram lan rukun, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma amin. Dan istimewanya seekor lebah wa in waqa'at ala udi sajarin lam takthirhu. Lebah tidak pernah merusak tempat yang dia buat cari makan, tidak pernah merusak tangkai atau tempat yang dia gunakan untuk mencari makan. Lah kaya panjenengan nek pancen wong mukmin tenan dawuh Kanjeng Nabi tirulah seekor lebah
rungokno barang-barang sing apik, cerita-cerita sing apik, aja ngrungokne cerita sing elek, dan jangan sampai mengeluarkan sesuatu juga yang buruk. Niatono apik kabeh terus mari kuwi aja sampai ngrusak Ponorogo panggenan sing jenengan damel golek mangan. Lebah mboten nate napa enek uwit utawa godhong utawa kembang sing mari diencloki tawon kuwi mangwite tak malih elek napa enten? Mboten enten to. Lah kaya jenengan ya ngono, lekas arep adu-adu dieling-eling iki Ponorogo, kelahiran saya sendiri, bahkan insya Allah meninggalnya juga di Ponorogo. Ojo sampai panggenan niki dirusak ngoten. Lah insya Allah Ponorogo niki bakal adem ayem tentrem lan makmur. Amin Allahumma amin. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal khotoya Rabbi ilman wa wafiqni amalan salihah astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal Rabbi ilman wa wafiqullah rabbal astaghfirullah minal Allahumma sholli ala Muhammad. Malah syukur-syukur musim-musim ngeten niki piye carane awake dhewe iki saling tulung tinulung sesama dulure awake muslim sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al muslim akhul muslim, sesama muslim itu bersaudara. Mulakno niki wau kula jan kagum tenan niki jenengan niku wis ngecakne dawuh Kanjeng Nabi. Lho niki kan termasuk bulan Rabiul Awal nggih to, di mana di dalam bulan Rabiul Awal iki piye carane aide iso nandur tresno, nandur kangen, sidqul mahabbah, memiliki kejujuran cinta terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki bulan Rabiul Awal. Lah, salah satu bukti uang niku nek tresno karo Kanjeng Nabi, dia mampu itba'us sunnah, melakukan perintah-perintahnya Rasulullah. Lah salah satu perintah Rasulullah inggih punika al muslim akhul muslim la yatlimuhu wa la yuslimuhu. Jenengan niku sesama muslim iki seduluran, enek acara kabeh nyengkuyung, sing duwe son-sone teko, sing urunan apa urunan, sing duwe tenaga apa banser warok sampai polisi kabeh nyengkuyung ngeten niki. Lah niki dawuh Kanjeng Nabi, secara tidak langsung jenengan nglakoni rukun ngeten niki jenengan mewujudkan nopo ingkang dipun perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah ketika seseorang itu itba'us sunnah, berarti dia itu sudah menanamkan rasa cinta, rasa mahabbah terhadap Rasulullah. Nggih kaya panjenengan niku at-ta'atu fi sunnatihi. Lah niku istimewa. Dawuhipun Rasulullah al muslim akhul muslim. Wong muslim siji karo muslim liyane seduluran. La yatlimuhu wa la yuslimuhu. Piye carane jenengan niki wau ora mendolimi, ora satru-satrunan, ora tukaran. Bahkan dawuhipun Rasulullah, mangkana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Kok enek wong muslim butuh enek acara ngeten iki jenengan melok nyengkuyung. Niki sing melok nyengkuyung kan kathah to. Ana urunan sego, urunan panggung, urunan dhuwit. Kadang saking parahe urunan maido. Tukang maido wong itu kok. Nah, kudunge apa? Biasane kudunge coklat klambine ireng. Lah, lingguhe ning ngarep. Sirahe empan. Lah kuwi lho. Masyaallah. Wediku nek mek kesetrum kuwi lho.
piye mak-mak mae seneng lampu-lampu ngono kuwi. Dan jenengan wis usum ngeten iki penting ewang-ewang. Enek acara apa, enek mulutan, enek apa wis ewang-ewang, aja tukaran, aja gegeran. Rukun terus niku istimewa. Mangkana fi hajati akhi kana Allahu fi hajatihi. Kok gelem nyukupi kebutuhane kancane, gelem nulungi kancane, jenengan bakal dicukupi Gusti Allah, bakal ditulung Gusti Allah. Wa man farraja'an muslimin kurbatan farajallahu anhu biha kurbatan min kurbi yaumal qiyamah. Kok sapa wonge gelem bantu jembarne atine dulure sing muslim, mongko wong kuwi mang bakal dijembarne dalam setiap kesulitannya, dari beberapa kesulitan besok di hari kiamat. Insya Allah dunia akhirate padang. Amin Allahumma amin. Ya Allah, luar biasa, seneng sangat kula niki wau. Padahal awak kula ket wau dalu nek malam Jumat kan to Pak Ipong griya kula niku rutinan simtu durur. Awak kula niku pretel kabeh, lara kabeh. Wis kesel panjen kegiatane ben dinten wirawiri. Wis jenengan ngerti dhewe to, wirawiri kowesel to. Gitu Mas. Ha iki Mas Segoro ngrasakne. Kesel tenan. Kula niku ket 2023 wirawiri ngeten iki. Nek majelis kula kan sudah 6 tahun yang lalu. Tapi kula mulai pawadet jadwale niku ket mulai 2023. Targete niki sampai April 2025. Mulane niki penjadwalan kula tutup. Engko mari April niku sir kula tata sedina sita beh. Lah jek enom malih kaya wong tuwek. Lara ngene iki bojo ra kober kedemok. Ra kober. Lha takono Pak Ipong karo Mas Segoro ngene iki, bojone apa kober kedemok ngene iki. Sedina 3, 4 ngene. Aduh, ya Allah awak koyo sengkleh. Apa nek daerahe mboten kondusif, nek mriki luar biasa Pak Lurah, kondusif mriki. Kula wau buka lawang ora enek wong nyakar kula ora enek. Apa biasane ya Allah, zamane aku ning alun-alun Ponorogo kae lho. Iya. Mobil kowe arep diwalik mak-mak. Mobil mulai blarut kabeh, mak blek-blek Gus, ya Allah, iki jane demen apa kaceren aku. Jan sampai kaya ngono kuwi. Nek iki mang tertib tenan Pak Lurah, istimewa niki wau. Tepuk tangan damel pathik. Nggih, ya Allah, alhamdulillah. Mugi-mugi desa niki tambah barokah, kecamatan niki tambah barokah. Pulung niki mugi-mugi masyarakate dipun inggahaken derajatipun dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Pokoke rukun niku larang tenan. Mulakno Allah Subhanahu wa taala niku ndhawuhaken wonten surat Al-Isra ayate golek ana dhewe kepenakan panjenengan kok. Semek ngrungokne tok. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, wala takfu ma laisa laka bihi ilm. Janganlah kamu ikuti sesuatu yang belum kamu ketahui. Jenengan wis ora usah melok-melok info-info sing kuwi mang sifate nggarai adu domba, nggarai masalah, nggarai tukaran, nggarai gegere donya. Contoh ngapunten kaya jenengan mak-mak iki lho umpamane iki sing ngarep kan akeh mak-mak iki. Kaya jenengan moro-moro bojomu mang ning pasar iki jaraki kae lho rondo kae lho ngene. Ceritane rong genah langsung kok percaya wae. Akhire kok ngomah kok kabruk kowe ngreok ning omah. Wis moro-moro kowe wis ngabruki bojomu. Kowe mau piye ngene. Rondo ngene. Gatel panjenengan wong lanang ngene. Geger tok, nggih to? Awas aja gampang kok iloki. Cerita-cerita sing urung genah, sing urung jenengan ngertosi niku dawuhipun Allah, wala takfu ma laisa laka bi ilm. Jangan kamu ikuti. Lah awake dhewe iki kadang arep cerita-cerita ngono iki ndang dieloki. Bojone kadung dikuwabruk tibakno, bojone iki mang ora njaraki blas. Dilalah mek gur tuku ning rondo tapi rondone iki dilalah ya umure 90. Lah apa mungkin bojomu ki ter. Oh, tapi kowe dihasut wong, kowe wis kuwobong, titik-titik nesu. Ana bojone nyambut gawe barang, manjing lembur, mulihe jam 2. Napa suudon kon turu ngemper. Domongi wae mulai jam 10. Mulai jam 2 wis percaya neh geger. Padahal dawuhipun Allah, wala takfu ma laisa laka bi ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Bahkan penglihatanmu itu belum tentu benar.
penglihatanmu, pendengaranmu, prinsipmu ning atimu kuwi mang kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuwi sesuk bakal dijaluk pertanggungjawaban. Dadi wong ya aja gampang nyimpulne sesuatu yang belum benar-benar dia ketahui. Nek mek gur faktor jerene aja kok nggih prinsip. Lah niki bahaya, iso ndadekne perang, iso ndadekne mboten rukun. Lah mila ya Allah sing paling kula jikuk hikmah dalu punika masyaallah kerukunan. Mugi-mugi kerukunane Ponorogo niki iso dadi contoh kabupaten-kabupaten lintu-lintunipun. Amin Allahumma amin ya Allah. Istimewa tenan, istimewa tenan. Ya Allah, mila panjenengan niki wis jos pokoke. Kula malah pengen rewokan neh aku. Kapan-kapan tampil ning mahku neh ya. Lah nggih ya Allah. Gek niki wau kula pas ulang tahun. Tanggal 17 kan lahir kula niki wau. Dilalah wong-wong ya pas po enak apa ya disetel ya wong kene. Padahal jarene Jibor daerah mriki 2 tahun lho kula. Tapi wong ora kudu ngemplok, tapi ya demen ya ngene ngene. Tapi iki ora nyakar ngono lho. Wah, mulane aku iki mang nggo mobil sing rada dhuwur. Karena persiapan, tau nggo sing ndek wis nyanggrok-nyanggrok, wah wong kudu nyerang, kudu ngemplok lho. Apane rondo-rondo. Wah, roh aku kudu nyikat ae. Masyaallah, ya Allah luar biasa. Nek niki tiyang pundi mawon ngeten niki? Napa tiyang Pulung tok niki? Tebih. Campur. Nek iki Pulung. Nek Ponorogo sing radi tebih saking mriki pundi, Pak Lurah? Sawu. Sawung napa sawu, Pak Ibang? Sawu niku pundi? Aduh, cedhake Trenggalek mriko. Sawu cedheke Trenggalek mosok enek sing teko? Wonten mriko. Wonten Wingging. Iki sing tak pengen nyeluk uang aku, pengen sedakoan. Banon. Wonogiri. Poh Wonogiri ya teko. Gek enek gazebo-gazebo niki panggenan apa to Pak Lurah? Wisata desa, Gus. Oh, wisata desa niki. Lah ya wong-wong enek sing suwante cakruk ning kono. Masyaallah jan bek tenan iki. Ya Allah. Niki sak ngandhap. Sak ngandhap. Ngene, gen tambah ketok rame njajal karo tim hadro-hadroe siap ora? Ah, nganu. Iki gen ketok kalih sing tebih-tebih sing teng dalan-dalan cobi sebagai bentuk rasa cinta iki bulane Rabiul Awal to. Sebagai bentuk rasa cinta, rasa mahabbah kita terhadap Rasulullah, monggo sareng-sareng maca sholawat. Bareng-bareng maca sholawat Jibril nggih. Ah, sing nggawa HP njajal flash empakno niku kaya enek drone iki Mang nggih. Sing ning dalan-dalan flash dimpakne coba. Gus Ikdam pengen roh wonge wakehe kaya apa. Ah, njajal pengen roh flash dimpakne. Sing ora nggawa HP tapi kok blengkere iso mpan gedhe-gedhe kae. Ya gedhe-gedhe ngono sampai kemeng telatenono. Ah, sing ora nggawa apa-apa mulih njikuk senter. Ah. Sing gelem ngempakne flash HP tak dongakne umure barokah. Sing nggawa HP ora gelem ngempakne flash layare bentet. Jajal flash empakno Pak. Ya. Ya Allah wong kene masyaallah karo pengajian pancen demen ngene iki. Iki wayah aku tok apa kabeh pengajian iki? Flash empakno jajal. Wah, masyaallah. Terus kurang akeh. Wah kono enek wong neh ya an. Mriko napa to Pak Lurah? Kolam to mriko. Sing ning dhuwur bedeng, sing dhuwur sapi teng, ayo. Oke, pinggir-pinggir kiri. Wah, ya Allah. Yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing kompak nggih, nganan sik ya, kompak ya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Allah
Muhammad. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh atine padhang, pikirane padhang. Amin Allahumma amin. Masya Allah, luar biasa. Jajal
Sing piye? Wah utange lunas, akeh tenan ta utangmu. Sing sabar, semoga-moga sing utangi lali ngono ae. Tapi yo mustahil. Jajal iki nakoni sapa ya sing sepuh enten mboten iki di antara yang hadir ini ada yang sepuh no mboten. Karo aku tak rodok leren. Jane niki cedhek ya, ka omahku celak nggih jane. Iya. Tapi kok lumayan suwi mang ya. Tapi kula tilem teng dalan penak. Tapi wis raup kok iki mang ning polsek kono raup. Prayo kita resik pisan. Poh nek muni. Oh nggih, ngapunten. Ngapunten. Pak Haji Toimin niki enek sedekah akeh dari Pak Haji Toimin, Munggung, dari Buah Segar Trans, dari Bu Hajah Situn, Patik ya, Patik ya, LPK Minoru Jepang. Wah, akeh tapi. Iki nyebut nih ya. Wah, Pak Ipong sak gebok. CV Sekar Jaya Gresik. Akeh men Pak Ipong duwite jenengan. Bu Tati Dera. Baskoro Wida Mandala. KRT. Penginapan Tlogorejo Group. Wah, akeh aku maca kesel iki. Pak Lurah Patik. Bu Lurah Patik. Wah, sak Bu Lurah barang. Jane dhewe-dhewe ngene ya. Iya. Rokoke rong pres. Iki diwene aku LA. Wah, mulai iso adek toko ngene iki. Rodok kerepe ngono ki ya ne. Lah iya alhamdulillah. Jajal nakoni wong-wong sik karo hiburan. Kula biasane hiburan kula ngoten niku Pak Ipong, nyeluki wong-wong ngeten iki lho. Sing di nganu syuting enek ora? Mana? Wah lek mana lek? Carikan lek dalan. Wong nggih, wah nyun sewu Pak Ipong. Saking Sidoarjo. Wah, wong Sidoarjo tenan? Nggih. Mana? Izin berdiri boleh? Ya boleh. Oh, Sidoarjo kene. Sidoarjo Pulo kok lek kuwi. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak nek kulkas barang, lah mari acara napa lho Pak Lurah niki? Sakit tresnane ale jenengan. Wah, jerene Pak Lurah. Wah, ngapunten Pak Ipong. Weh, panggah disumetne karo Pak Ipong. Kaya kanca kenthel ya. Lah iya. Alhamdulillah. Daleme pundi jenengan? Sidoarjo Pulung. Oh, berarti mriki. Nggih. Sisih pundi niku? Baratipun Pom, Gus. Baratipun Nggih. Pom. Pom. Oh, lah Pom niki bensin. ping-ping niku grup napa, Bu? Niki Gus Ikda. Oh, apa iki? Tulisane napa tulisane? Jenengan waos. selamat ulang tahun, Gus. Bu Indah Bebek Genem ke-34. Loh, Bebek Genem iki biasane nek benaku acara enek lho iki. Wah, oh nggih lah iki lali aku. Lah bose ning mburiku iki bose. Heeh. Oh, alah, tau ning pondok bolak-balik kalih Bu Nyai. Nggih, sering-sering. Kalian jenengan to Nyai sering nggih? Lah nggih alhamdulillah. Oh iya ketua jam santri masyaallah wong sakmene mbane ya Allah. Ya iki banner wis kaya kampanye iki ya. Nggo sing dicoblos wong-wong malah aku repot iki. Lah nggih, jenengan Bu sinten wau? Bu Sudati. Bu Sudati niku grup napa? Sak grupe jenengan? Mama Ceria, Gus. Wah, ora tau susah. Iki lho Pak, sing diutang mang belajar karo Mama Ceria iki lho. Mlebu grup iki lho nggih kudu. Gus Hadroh, Gus. Kegiatane napa niku? Penjahit kula. Nganu, nek majelis jenengan. Gus Hadroh. Gus Hadroh piye? Eh, Wah, grup. nggih grup Hadroh Mama Ceria. Kegiatane seminggu ping pinten? Seminggu 3 kali benjing ditanggap teng Sukun, Gus. Hadrohipun. Wah, laris men nyaingi iki no. Nyanyi Ashabur Rasul iki mang. Natos ditanggap teng Gontor, Gus. Wah, yo wis apa sesuk tak tanggap ning mahku wae. Insyaallah amin. Tapi nek pas sepi ngoten lho. Oh nggih. Tapi ya. Solawatan. Nggih. Tiange enten pinten personile? Mama Ceria itu. Penduduknya Mama Ceria 22. Tapi ini kalau mencar, Gus, teng wingking. Panggah mati ya. Lah nggih.
Mama ceria nggih. Jajal jenengan berarti vokal. Insyaallah. Ya wis selawatan. Engko nek penak ya entuk sangu, nek ra penak ya ditarik dhuwit. Ora. Pak Lurah guyu Pak Lurah. Piye iki arep. Go, selawatan apa sing iso, sing apik? Alkol bumbu tayam Gus nggih. Nggih niku nggih. Engko diiringi hadroh nggih. Nggih insyaallah. Ya monggo-monggo. Al-qalbu mutayyam fitohan nabi ya nabi wa salam ala tohan nabi ya nabi nabinal mukarram nabinal musarram tohal arabi Iso tenan kok. Tapi suarane ya lumayan. Lumayan masuk. Niki wau langsung gara-gara jenengan selawatan niki wau iki enek rezeki neh dari Ayatullah DPR Golkar, Pak Ayatullah nggih. Adik Wabub Trenggalek. Wo adike Masyah. Berarti jek 6 berarti ya. Niki dari Pak Haji Sugiri Sancoko. Oh, morning tenan nek rukun ngene jos. Demen aku. ID kan oleh duit akeh. Terus Bapak Ani Soeharto DPRD Ponorogo. Weh. Wis, niki jenengan wong pira mang sak grup iki? Sak grup 22 Gus. 22. Anu, ewang ana ngonceki amplop iki, Pak. Sapa ya sing munggah rene? Badol Jibur mang ning ndi to? Cah emang. Kon munggah rene. Heeh. Wis ngene, iki gen rata wong 22 to? Nggih. Wong 22 entuk 100 berarti 2.200.000. Nggih, matur suwun Gus. Khusus damel jenengan tak tambahi. Tak tambahi pira? Terserah Gus. Ya 500. Nggih, amin. Matur Saiki suwun. dan pengajian ini ngene iki lho, Pak. Nyawere ora kalah karo dangdutan. Iya to? Lah ya wong-wong sing biasane nyawer-nyawer teko pengajian wis nyawer wong-wong ngene iki malah ganjarane full. Yo ra munggah-munggah to Yadi apa sapa ngono. Yat. Kentus ning ndi to? Ewang ana ngitung dhuwit iki lho, Dos. Napa jenengan mawon Pak Gondrong? Ji. Nah niku jenengan unceki amplope. Niki. Amplop-amplop niki diunceki, digepiti sak juta. Ngene wis
Duit disedekah ning ngene mah dadine akeh. Niki Pak Gondrong nyanterni mriku Pak Gondrong. Nyuwun tulung nggih. Pak sinten? Lah Gondrong Pak tentara. Niki Pak 2 juta pundi wae duwite? Malah jenengan campur. Grogi ya, Pak tentara grogi ya, Pak. Ngadep hiburan, Gus. 2 juta tambahi 200 tambahi 500. Nggih, matur suwun. 7 ya. Jenengan 500, kanca-kancane 100. Nggih, Gus. Matur suwun. Nggih, dikasihkan semua. Harapannya untuk Ponorogo ini seperti apa harapannya? Harapannya untuk Ponorogo sinten ingkang dados Pak Bupati mugi-mugi amanah. Amin. Istiqomah. Amin. Dan dosi jalan-jalan ingkang rusak Gus pertamane. Siap. Wes, ya jos. Siap. Nggih. Nyuwun doane Gus. Piye dongane? Kula ki dereng gadah griya, jenengan dongane enggal gadah griya nggih Gus. Amin. Insyaallah. Lah putrane pinten? Putrane 3, kula teng kontrakan Gus. Bojone nyambut damele napa? Sampun pisah Gus. Oh, iki berarti pas. Pun pisah. Sampun 2018. Nyoh krana rondo tak tambahi 500. Ya Allah, alhamdulillah Gus. Matur suwun. Ngapunten Pak Tentara. Niki njan tambahi 500. Berarti jenengan 1 juta lho nggih. Nggih, matur suwun sanget. Ndang diwehne. Mugi-mugi Gus Ikdam sehat selalu. Amin. Mari dikei duit 500 tambah sehat aku. Nggih. Mang ora enek donga sehat nggih aku kita. Lancar ya. Nggih, keluargane sehat juga. Anu Bu, pengen duwe omah ya. Nggih, Gus. Pengen duwe Lan omah. kalih anu Gus nyuwun dongane sebagian hasil kula niku wonten ingkang tesih dibeto tiyang mugi-mugi ingkang beto sadar lan mangsulaken Loh, Gus. bengi iki wonge ndelok sadar ya an. Insyaallah ningali Gus. Mesti ndelok wonge. Beh, iya iso-iso dunek ning kene. Wis ora usah nlongso. Wis insyaallah disaur. Ya amin Gus. Tenang, nganu. Jangan Fatihai, wonge jangan Fatihai ben mari salat ping 7. Nggih, Gus. Di Fatihai ping 7, nek Fatihah kuwi panggara kodal sampai seminggu, wacakno tahlil. Nggih. Tahlil ora kodal parana ning omahe ditalkin. Sapa pangeranmu? Iya ta. Wis. Ngoten nggih? Nggih, Gus. Nggih, pun ngapunten ingkang kathah pun ora usah susah, padang nggih. Nggih. Ya ngopeni anak telu berarti. Nggih, tak. Gijik sekolah kabeh. Sampai ingkang setunggal nembe nikah Gus, setunggal tahunan. Dan jenengan nek keterane susah tenan kok digolekni bojo ae. Mboten Gus. Kula mboten niat gadah dosa itu soalnya kula ngeman yoga Gus, mboten Yo kaya ngono lho, wong wedok iki ngono, saking setiane kaya ngene lho wong wedok iki. Iki cara wong lanang dhewe ngono ya wis brangasan ngono. Wis wok-wokan ning dindi ngono ya. Masyaallah. Saking setiane kaya ngene lho Pak Lurah. Pirang tahun jenengan dhewe? 2018 Gus. Oh, berarti wis sekitar 6 tahun ya. Nggih, tapi kula sampai kapanpun mboten pengen nikah soalnya kula Yo. eman anak Gus. Lho ora apa-apa lho, nyapa kok eman. Mboten, kula mboten pengen ngwalokne yoga. Poh sampe kaya ngono lho. Ki lho. Ki lho anak-anak iki lho, rungokno mbok iki kaya ngene lho gantine. Kok aja panggah maneni karo mbokmu ya Allah, jimat tenan jenengan istimewa. Pun wis mugi-mugi terus kiat Nggih, amin. yang di omah. Nggih. Maca salat nariyah Bu, ben mari salat ping 11. Nggih, Gus, Sing insyaallah. istiqomah, nggih. Nggih. Insyaallah tahun ngarep aku rene jenengan wis bangun omah. Amin, Gus. Nggih pun ngapunten ingkang kathah. Berarti pas iki Mang Lek pilihanmu pas iki Mang. Nggih. Ngerti ya nek wong ra duwe bojo ya. Dahlan Lek dahlan kuwi. Nggih pun ngoten mawon salam. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, alhamdulillah. Pun jajal sik sisih ngendi ngono Lek? Ganti Lek. Nika wingking ijo beto hadiah ketase Gus. Ah ijo kae, kayak keteke fatayat nek ra muslimat Nggih. kae. Pun teng mriku mawon Bu. Tolong miki. Miki estafet lunglungan. Heeh. Pak Tentara mang ndi ya? Tak kon ngewangi ngitung dhuwit neh kok. Mriki Pak Tentara. Ngitung dhuwit tentara dhewe. Iki Pak Baskara Wida Mandala wis. Niki digepiti sak juta ngoten Pak Tentara. Diudal mawon. Piye nih? Engko nek turah sing neke Pak Giri karo neke sapa iki? Pak Ipong iki go mulih nggih bangun pondok. Ae dhewe main ya an.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyapa guyu wong-wonge? Nak, wong nangis. Lah enek apa nae iki? Jajal dicek sikile kepidhe kancane kok. Ya Allah. Ya Allah pripun? Wonten apa? Matur suwun sanget Gus Ikdam. Sami-sami. Pripun enek masalah napa? Namine sinten? Namine sinten? Nami kula Sri Arif. Bu Sri Arif. Nggih, sing riyen nate teng Tulung Ageng kalih Niki Bu sareng Indah Genem, Gus. Awal mula ketemu kalih Gus Ikdam. Ya Allah. La haula wala quwata illa billah. Bu Arif nggih, Bu sinten? Mbak Sri. Mbak Sri. Cedhok kula kalih Bu Genem ning Teng Tulungagung. Teng Tulungagung. Ya Allah. Niki malih Pak jenengan buka nyuwun tulung. Cedhok ning Tulungagung niku pas acara napa? Nggih pas Maulid Nabi niki Gus, kan sareng kalih ulang taune meh sareng kalih kula tanggal 20, Dek Indah Genem niku tanggal 27 sareng Gus Ikdam. Wah, niki sing basa Genem bisa Nggih ulang tahun, Bu Genem kan niku wau nggih ulang tahun, Gus. jenengan Bu Genem, Bu Genem sing di Lurah Pate. Bu Lurah Pate kan Oh, nggih Bu Lurah ulang Pate, tahun Pak. sareng kalih Gus Ikdam niki wau. Mosok? Tanggal 27? 27 nggih. Berarti mangan neh no iki engko. Aku ora roh iki mang. Ya wis takdiran los iki engko berarti ya. Nggih. Wis alhamdulillah. Mbak Sri. Dalem. Lho, pun mboten nangis. Boten niki terus kelingan riyen jenengan paringi sarung nika. Wah. Niki Terus? mangke diparingi sarung malih napa mboten? Mboten. Mboten beto. Wau kesusu ngapunten Mbak Sri. Wah nangise pengen sarung. Niki mengke kula paringi kompor gas Mbak Sri. Matur suwun Gus. Nggih, Mbak Sri. Jenengan napa dari Fatayat atau Muslimat ta niku? Nggih saking Fatayat niki wau pas saking griya niki ya Allah, kula ki dikir terus mugi-mugi mengke saged kepanggih malih diparingi mik malih kok alhamdulillah dongane nggih diijabah. Maca apa ae mang dikire? Selawat Jibril Gus. Oh ya wis kancane melok sesuk gen diceluk. Maca selawat Jibril. Iki kaya Mbak Sri. Mbak Sri putrane pinten? Kalih. Bojone enek ning omah. Teng mriki Gus nggih ningali pengaosan, tapi Oh. teng wingking. Oh, ditinggal. Lah anake ning ndi? Kalih Mas Arif teng wingking wau kalih mboke, mboten purung teng ngajeng soalnya desel-deselan niki wau. Oh, bathik lanang wadon. Iki sing duwe hajat iki sapa desa jerene? Oh nggih ta? Bener ta? Gus nyuwun doane mugi-mugi anggenipun tolabul ngilmi yoga kula saged lulus saged. Nggih. Sik iki tak nata dhuwit akeh tenan iki. Nggih, Bu Atik nggih. CV Sekarjaya. Ayatullah niki wau niki LPK Minoru Jepang. Terus sing cilik-cilik ngapunten akeh lali ora sebut nih. Nggih. Bu, jenengan teng griya kegiatane napa? Alhamdulillah niki nggih namung biasa ibu rumah tangga Gus, tapi istiqomahe jalane rutinan sedekah Jumat niki hampir berjalan 5 tahun niki. Bentuke napa niku? Niki sembako sayuran niku mendeti sedekah niku teng Pudak setiap Kamis. Jalane niku rusak, Gus. Ya Allah. Enggal didandosi mengke Bapak Bupati ingkang sinten mawon sing dados. Sinten mawon sing Dalane dados. Nggih, Pak Ipong no Pak Giri niku njandandosi. Niki lho enek wong nangis neh. Beh ngelu wau. Sejokno aku ora macung bupati mumet. Ya kabeh wong ya didandani ngene repot. Tapi ya gentenan nggih, ngoten niku ya ora sak dek sak nyetok ya nggih. Nggih, nggih. Nggih, gentenan. Pun wis njian ora usah nangis neh entuk kompor gas. Alhamdulillah. Nyanyi sapa ora nyanyi? Nyanyi Mars Fatayat nggih, Gus. Oh nggih, mboten napa-napa. Ndang. Fatayat Nahdlatul Ulama, teladan pemudi utama, berguna bagi nusa bangsa, menjunjung tinggi agama.
jamaah menuju ridha Allah. Weh, kowe enak suarane janan. Empuk. Nangis niki Gus, sampe niki sikil kula niki ngowel Gus asline. Kok keter? Nggih, saestu. Engko bayi ae. Boten Gus. Nangis kok guyang-guyu. Niku jenengan angsal kompor gas. Matur suwun Gus. Niki tambahi dhuwit kok sing sedekah niki wau ketambahan kok Pak Baskara Wida Mandala Matur Kades. suwun pas niki seragame batik Fatayat empun bledus. Weh, tumbas iso. mengke. Pinter men to iki marketinge wong iki ya. Ya niki jenengan oleh dhuwit pira iki ya? Wis entuk kompor gas duwite ra usah akeh-akeh. Nggih. 2, 3 juta niki. Masa Ora 300.000, 300. Dijangkepi gang 100 Gus. Oh iya, jangkepi gang 100. Gus, napa setunggal juta benjing minggu kula santunan teng Yayasan Al Hadad Gus. Wong ngoten. Nggih larene kalih dosa. Ya wis 500 ae. Nggih. Nek larene kalih dosa nggih setunggal juta, 50 mengke piye. Ya wis nyah. Aku wis gampang ra isonan ngene. Ya Allah nggih. Wong ya uduk dhuwitku kok. Duwite wong-wong. Matur suwun nggih Gus, Nggih, sak juta niku. Gus Idam pinaringan yuswa ingkang berkah, Amin. panjang umur. Harapannya untuk Ponorogo sehat. apa? Harapannya? Harapannya untuk Ponorogo hebat nggih. Sami kali Ibu ngajeng niku wau dalane didandosi. Siap, nggih. Gampang iku tak urusi. Nggih Gus. Kene pemborong kok. Kek kalih niki ajeng matur suwun sanget kagem sedaya sahabat-sahabat Buddha ingkang sampun ndonaturaken sayuripun sampai berjalan 5 tahun niki mugi-mugi petani sayur Buddha sayurannya panen melimpah ruah. Amin. Amin ya Allah. Wis ngene Mbak Sri. Nggih Gus, niki sekedhik napa? Apa? Cenderamata. Nggih, nyen titipne Pak Tentara. Kagem Gus Novel tapi mboten kagus Gus Idam. Apa? Gus Idam pun kathah sing mari. Kok iso kaya ngono lho. Sing kei dhuwit aku sing dikei novel. Nlongso aku. Mbak Sri. Nggih nggih niki amin. Wes padang oleh Matur dhuwit. matur suwun sangat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jan sak enake dhewe Sri. Duit kurang ngomong wis sak enake dhewe. Sak sirmu Mbak Sri. Cah ngarepi mek mumet mikir utang ra oleh dhuwit iki. Heeh. Ya jal sing ning ereng-ereng kae lho. Gen seneng ya an Lek, kono Lek ereng-ereng Lek. Ereng-ereng. Gus, niki sekedap Gus. Ya apa neh? Nyuwun sewu niki nggih anu sederek kula saking Desa Singgan yo garwanipun niku meninggal dunia di Malaysia kapalnya tenggelam. Anaknya 3, yang 1 anu napa niku ya Allah. Berketerlabangan mental. Ya Allah. Wes ngene, dhuwitmu sing 1 juta kuwi mang wehno wonge 100. Wes ngene, mikir ndang balekno Mbak Sri. Nggih. Lho, masih do nangis neh. Sri tangisan Cina tenan kok Sri. Jan budrek aku. Aduh. Mari nangis ra sida. Sik, kanu sik diratani Lek, Niki pinggir mriki Wonogiri, Gus. Mana Wonogiri? Ini baju putih, kudung coklat. Yo. Salam Gus. Waalaikumsalam. Namanya siapa? Titin Gus. Mbak Titin wong piro? 5. Dari Wonogiri. berapa menit toh sini Wonogiri? 1 jam. 1 jam. Mangkat jam piro? Teko kene jam piro? Tadi berangkat habis maghrib. Teko kene ngisa. 7:30. 7:30. Pancen wis sering melok pengajianku. Sering banget Gus. Kemanapun tak ikuti kok. Paling jauh di mana Tin? Di tempatnya sampean. Oh ning Blitar. Iya. Sudah berapa kali di Blitar? 1 kali. Oh. Ngono jerene bolak-balik. Iya kancane Sri iki. Maksudnya kemana-mana tak ikuti, ke Karanganyar, Solo, Ponorogo berkali-kali. Oh berkali-kali. Kenapa Iya. kok sering mengikuti aku? Ya ngefan loh Gus. Kenapa kok ngefan? Ya pripun nggih, pokoknya pengen dapat berkahnya sampean. Wah, putrane pinten Mbak Titin? 2. 2. Terus kegiatan di rumah apa? Ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga. Dikek apa iki Pak Lurah penake ibu rumah tangga iki? Kok wong mbako. Wah, sembako.
Tak kira mbako. Niki Iki anu, batik Napa? lanang wadon. iki batik lanang wadon. Koncone 5. Nggih, Gus, suwun. Oh koncone 5 karo Pak Lurah kayak 5. Kurang kondang piye? Patek. Matur suwun, Gus. 5. Nggih nis nek hadiah los. Wah, gayane Mbah Lurah hengkres ya. Karo iki sembako. Ibu rumah tangga to. Niki mengke koncone 5 kayak ono sik niki Pak, duite Pak. 5 iki berarti wong 5 ya 500, dihitungne Matur 500. suwun, Gus. Alhamdulillah. Sik dongakno untuk Ponorogo kedepannya seperti apa dongakno. Untuk Ponorogo semoga semakin maju. Amin. Jalannya alus. Kowe nyapu melok ngritik dalan barang. Wong omahmu Wonogiri melok-melok ngritik dalan barang lho nyapo iki. Wis ora oleh ngene iki. Pelanggaran kuwi. Ya wis. Gus, selamat ulang tahun nggih. Nggih, Mbak Semoga Titi. panjang umur. Nggih. Sehat selalu. Nggih. Pun Pun ngoten mawon. ngoten tok. Nggih syarat Mbak Titin nganu Pancasila. Aduh. Ora oleh diwarai kancane yo. Nggih, Gus saged insyaallah. Yo. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Sing adil nggih Pak Bupati mengke yen dados. Iya, Tin. Oh, iki mek ngritik rong ngrasakne dadi bupati. Ya wis. Ngene, Tin. Nggih, matur suwun nggih, Gus. Nggih, padha-padha. Wis, mikir jalan sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik, iki mang iki ngaji sik dilu ya. Mumpung jek enek wektu. Niku wau kan kula tangkleti rata-rata kaya sing pertama Bu sapa, Mang? Sing kedua Sri. Sakjroning Bu Sri sapa? Bu Harti. Jarti. Lah ya Bu Jarti. Alah sembuh kuwi. Mumet aku. Lah, niki kan rata-rata duwe hajat, kadang hatine yo gejolak, sing Bu Sri iki mang wis sembuh moro-moro nuwangi sarepe dhewe aku ora paham. Lah, artine awake dhewe kabeh niku butuh sing jenenge ketenangan. Leres napa mboten? Butuh sing jenenge ketenangan. Lah kula kemutan dawuhipun Syekh Adil Ali bin Ali. Qawaidu sittin satarihu katsiran wa anta tatalaki ladmatil haya. Ada 6 prinsip, enek 6 perkara yang mampu menenangkan panjenengan ketika jenengan itu merasa bahwasanya hidup ini sangatlah keras. Beh ujianku urip ijan angel tenan, berat tenan, wis luar biasa. Ya Allah, aku pengen omah kok randang keturutan omah. Aku pengen utangku ndang disaur kok randang kesaur. Enek wimang sing apa wis wong iki kan duwe masalah dhewe-dhewe nggih napa mboten. Lah kuncine gen tenang niku wau 6 perkara niku wau napa ketika jenengan merasakan hidup ini sangatlah keras, sangatlah pahit, kuncine ketenangan napa? Sing nomor 1 adalah ikhtiarullahi laka khairun min ikhtiyarika li nafsik. Panjenengan kudu duwe prinsip bahwasane keputusane Gusti Allah kuwi mang luwih apik. Ikhtiarullahi laka khairun min ikhtiyarika li nafsik. Keputusane Gusti Allah luwih apik daripada keputusane panjenengan. Mulakno ngapunten kaya Bu Jarti niku lho. Bu Suharti to. Sudarti. Ah, Dede. Mang menuji. Lah, kaya Bu Sudarti ini wow, dilalah bojone 2018 kependet. Dilalah mari kuwi kok pisah? Lah iya kependet garangan wati. Paham? Lek ku omong rong mari lho. Ngones demo, mak-mak simer-simer iki lho. Kudung korden ngengkel. Lah, kaya bojone Bu Sudarti lho main nangis lho Bu Sudarti tapi arung guyu. Kaya bojone Bu Sudarti 2018 kejikuk garangan wati. Akhire ngopeni anak 3, bar kuwi pengen omah. Lah kuncine gen tenang, gen padang nopo? Bahkan sampai duwe prinsip enggak pengen rabin neh. Pun mboten butuh lato-lato, Gus.
butuhe penting anak niku ayem, anak niku bahagia. Kunci yang pertama agar hidupnya tenang apa? Ikhtiarullahi laka khairun min ikhtiari kali nafsik. Bahwasanya Bu Sudarti kudu yakin keputusane Gusti Allah kuwi mang luweh apik daripada apa sing dikarepne karo Bu Sudarti. Lah wong nek duwe prinsip sing pertama niki wau, insyaallah dia akan mempunyai modal satu agar hidupnya bahagia dan tenang. Mugi-mugi Bu Sudarti uripe adem ayem. Amin. Allahumma amin. Sing nomor loro napa? Allahu la yuqadiru syai'an illa li hikmah. Bu Sudarti kudu yakin bahwasanya di balik keputusan Allah yuqadiru syai'an illa li hikmah. Itu pasti ada hikmah yang luar biasa. Mungkin nek biyen pomo terus arep Bu Sudarti itu akan rawan akan adanya sakit hati, akan rawan adanya sing gak diingini, tapi luwih apike pancen pisah. Dah kudu yakin, leres toh? Leres. Tapi engko nek dipertahani malah barokah utawa piye, utawa engko malah mangan ati, utawa engko malah bahaya ngrugekne ning anak dan sebagainya. Wis sing paling sae nggih pancen niku pun yakin mawon di balik semua itu pasti ada hikmah yang luar biasa. Terus sing nomor telu. Nomor telu, kuncine ketenangan nopo? Ya tigal farju min haitsu la tahtasib. Bu Sudarti iki kan pengen omah, nggih mboten? Ya tigal farju min haitsu la tahtasib. Bu Sudarti kudu yakin bahwasanya kebahagiaan, kelapangan hidup suatu saat pasti akan tiba di luar dugaannya Bu Sudarti. Artine apa? Saiki Bu Sudarti ketarane rada susah sik. Tirakat sik ket 2018 sampai saiki tirakat sik sampai ndonga tok nyambut gawe sak isone. Tapi nek Bu Sudarti niku wau istiqomah, terus berusaha, wirid ya sak isone, zikir sak isone, ngibadah dilakoni kewajibane, nyambut gawe panggah semangat, ya tikal farju min haitsu la tahtasib. Insyaallah sakwise kangelan niki bakale penak. Fa inna ma'al usriyus sakwise kangelan bakale penak. Sing nomor 4 Bu Sudarti kudu napa? Lasta wahdaka Allahuhunna. Yakin bahwasanya di dalam hidupe panjenengan boten dewi. Jenengan bener ketarane ra duwe bojo, tapi sejatine jenengan niku awor karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Dadi atine gen gedhi terus sejalan kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat At-Taubah. La tahzan innallaha ma'ana. Ojo susah, ora usah khawatir, sak temene Gusti Allah niku wau karo panjenengan. Sing nomor 5 napa kuncine ketenangan? Lau arafta haqiqatad dunya la satarohta. Jenengan mikir babakan dunya niki wau terutama omah, montor, tumpakan, sembarang kalir penggawean, ra usah kok pikir nemen-nemen. Krana hakikate donya, wong iki nek ngerti hakikate donya, wong niku ora enek gunane mikir donya nemen-nemen. Penting dilakoni mawon. Keranten jenengan iki kaya ngendi? Ponorogo iki sing dadi Pak Ipong apa Pak Giri apa Pak Ipong. Niki wis enek tulisane nang Lauhil Mahfuz ngoten niku. Enggak perlu dipikir nemen-nemen. Wis dilakoni wae kampanye, wae apik-apik, wae sedekah, wae ngomongne program-program. Mboten penting dipuwi kira mek ngendeng mboten mungkin. Sedaya niku wis ditulis ning Lauhil Mahfuz kono. Datane wis enek. Bu Sudarti 2018 kelangan bojo, enek. Wisan duwe omah engko 2000 pira, wis enek. Tenang mawon, mboten usah dipikir. Dilakoni mawon. Kula niku kula cerita titik ya. Kula iki setahun yang lalu niku mboten gadah. Kendaraan mboten gadah Pak Ipong kula. Dadi ben ngaji niku nyilih mobil ibu kula, Pak Jiru sing lawas kae, atos sekoke. Sampai nek uber-uberan wektu niki mobil ibu kula remap. Di remap iki nek cah nom-nom dibanterni ngono kae lho. Dadi ibu kula sampai mboten ngertos. Sampai ibu kula dawuh kali supir, mobil iki nyapa kok malih banter genah. Keranten napa kula nggih uber-uberan gek jaman sak riyen kula dereng enten sing awal polisi dereng enten. Mek karo jebor arep bocah-bocah. Dadi uber-uberan jam ke-1, jam ke-2 terus. Terus namung kula lakoni mawon karo ndonga. Bahkan kula 2019 niku jek terlilit utang. Terlilit utang. Diutang 30 juta ngono nyauri wangel. Dadi ben mari istighfar ning pengajian kula ngoten nika, ndongane mung siji. Ya Allah, utang kula muga-muga lunas.
utang kula lunas. Jajal nandur apa-apa gak panen-panen, dodolan apa-apa bangkrut. Tapi nggih ternyata niku wau yaktikal farju min haitsu la tahtasib. Kaya prinsipe ketenangan sing nomor 3 niku wau. Kebahagiaan kelapangan hidup itu pasti akan tiba suatu saat di luar dugaan kita. Itu pasti. Barang sakniki lho masyaallah. Kula sambi ngeten iki lho, ngaji ngeten iki. Kula ngaji ngeten iki, kula sambi dodolan sarung, dilalah sarung laris. Dilalah kula niku lekas lumpuk-lumpuk pengen tuku kendaraan, pengen tuku mobil Pak Ipong. Mobil sing ngekeki teng griya kula. Njenengan dolan teng griya kula. Mobil jentrek-jentrek kula mboten enten, sitok sing tuku mboten enten. Kabeh nek ngekeki wong. Wau dalu kula niku riyen mek pengen numpak motor Ninja ngoten lho. Niku saestu riyen. Padahal kula ya ora ngumumne ora napa. Riyen mek ngangen-ngangen tok ya Allah. Nom-nomanku biyen ra keturutan. Tumpakanku mek Vega R, tumpakanku mek Jupiter, pengen lah. Tiang niku moro-moro ngeteri dhuwit, Gus, niki saged mboten saged nyandamel tumbas motor, kula tukokne motor. Dilalah pokoke kepinginanku sing biyen iki karo Gusti Allah dituruti di luar dugaan saya, bahkan di luar apa yang saya inginkan. Lah kula wau dalu ulang tahun lho, wong ngadu napa? Trail. Motor trail lho. Padahal saiki aku wis ora enek wektu, cara nggih numpak motor enek wektu. Kula niku moro-moro dikabari kalih tim hadroh kula namine Margono, Gus. Montoring jenengan niku sakniki niki. Wong kula niku tau dikeki Honda niku PCX, kei motor ngono. Kula iki lali, enek 2 wulan apa sak wulan iki mek gurning sanding sorsingon lho, sampai bleduke akeh. Lah kula ngendangi bangunan pondok. Iki motor bleweduk kok radio peni nek sapa to? Lah kentus niku sanjang. Nggih gadani jenengan, Gus. Niki nek maringi Honda ke la haula wala quwata illa billah umbahno. Dadi sampai barang-barang kula iki lali kabeh. Manggene ning ndi? Lah jenengan sakniki ketarane susah napa-napa mboten usah. Mboten usah dipikir nemen-nemen, jenengan kudu tenang. Lasta wahdaka Allahuhunna. Jenengan harus yakin bahwasanya hidup panjenengan ini bersama Allah Subhanahu wa taala. La tahzan innallaha ma'ana. Jangan bersedih. Jenengan ini urip karo Gusti Allah. Jenengan pokoknya sabar dilakoni, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sakwise kangelan bakale benak. Terus kuncinya ketenangan lau arafta hakikate dunya la satarahta. Uang ini ngerti hakikate donya ora bakal mikir donya. Mulakno dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala inad dunya mal'unatun. Ketahuilah sesungguhnya dunia itu terlaknat. Donya iki kan mboten penting. Mulakno nek kiai-kiai tasawuf ini nek dawuhne dunya ad-dunya jifah, dunya batang. Wis ora kudu dipikir nemen-nemen, ya ora kudu diperjuangne nemen-nemen. Mulane kula nate matur kali beberapa jamaah kula sing garangan-garangan, jangan memperjuangkan mati-matian sesuatu yang tidak dibawa mati. Mboten usah diperjuangne mati-matian wis dilakoni ae. Kula jek setahun yang lalu mboten enten napa-napa, mboten gadah napa-napa. Moro-moro mobil ya ora elek-elek, apik-apik. Nyandamel Gus, nyandamel. Kula ora percaya mosok diwehne malah BPKB-ne diwehne nggih. Padahal kula iki ya nate ngrasakne kecepit kangelan BPKB-ne santri kula niku tak silih mbiyen kepepet tak lebokne bang nate. Menandur bolak-balik bangkrut nate kangelan ya Allah. Dadi bendungo mari pengajian ya Allah muga-muga utangku lunas, muga-muga utangku lunas. Mek kuwi tok. Dadi ndonga sehat apa-apa ya ora, ndonga njaluk bojo lho ora. Tapi ternyata ketika kita istiqomah melakukan perintah-perintahnya Allah semampu kita, al istiqomah tajlibul karomah, keistimewaan muncul. Moro-moro masya Allah saat niki sing gati kathah. Lho kula niku ning Rumah Sakit SK Tulungagung niku riyen waktu direkture Pak Pri ditawani Pak Ipong, Gus niki kula fasilitasi khusus Gus Idam nek sakit niki kamar terbaik teng Rumah Sakit SK. Lah wong fasilitasi kamar ning rumah sakit aku ya ngono. Pun mboten ritek aku. Dadi kula nek lara ngono langsung wis enek sing ngopeni rayan. Nggih, rumah sakit rayan. Masya Allah, ternyata kaya ngoten niku kuasane Gusti Allah. Mila kaya panjenengan ora usah susah. Nah, jenengan kudu yakin bahwasanya insya Allah uripe panjenengan niku bener-bener bakal ditata karo Gusti Allah. Sing nomor 6 kuncine ketenangan urip napa? Kullu marrin sayamur hatta anta nafsuka satusbihu dzikra. Yakinlah bahkan kebahagiaan, kesusahan suatu saat pasti akan berakhir. Termasuk uripe panjenengan ini kan bakal ya berakhir. Nggih napa mboten?
Urip ning donya niki napa selawase? Mboten to? Nah, susah. Bahagia mulakno nek wayah seneng ya aja nemen-nemen nek kesenengan. Nek wayah susah ya aja nemen-nemen nek susah. Pun dilampahi mawon dipasrahne Gusti Allah. Insyaallah jenengan tenang, adem ayem, uripe makmur. Ketarane kok aidimu mejibek, unduru ilaman asfala minkum walatan duru ilaman huwa fauqakum. Delok wong sing sak ngesore awake dhewe, sing luwih kangelan daripada awake dhewe. Aja urip terus ndangak. Dan jenengan kok urip baru nyawang wong, kowe duwe Avanza nyawang wong sing mobile Innova, mumet neh pengin Innova. Kowe mobilmu Innova nyawang wong sing mobile Alphard, Pajero, mumet neh. Kowe duwe Pajero, duwe Alphard nyawang wong sing mobile Lexus, mumet neh. Mumet neh. Tanggamu ngedak, dake tanggamu kok lebokne sirah. Tanggamu tuku motor, montore tanggamu kok lebokne sirah. Tanggamu nyapa entuk nikmat apa, tanggamu rabine, bojone tanggamu kok lebokne sirah. Akhire uteke kebeken bandane ora sida bahagia. Makanya kunci kebahagiaan kita harus yakin, kita harus pasrah bahwasanya di balik semua ini tersimpan hikmah yang luar biasa. Pun kula kinten niki pun dalu pun luar biasa. Niki jane duwite jek akeh. Engko saloke Cah Hadroh. Engko dintekne ya wis, yo sitok titik kas lekno. Diceluk. Reoke gen seneng. Reoke sapa sing gelem ditakoni? Satu mawon parene jamaah. Wah, engko dipareni jamaah. Kulkase dereng. Kulkase urung. Lah iya Pak Lurah lali aku. Sangkek gedine ra kelar. Sangkek gedhe iki. Wis kuwi heeh, sing macak ondel-ondel iki. Heeh. Niki napa isine niki? Ngapunten, Gus. Bom, Gus. Bom? Isine lontong. Isine lontong iki. Lontonge bojomu. Ha. Iki sing lambi pink iki jumlahe pinten niku? Pinten? 10. Ah, 10 Pak Tentara. Wow, bocah dhewe. Pun bene kei 5 berarti. Wah niku wong bebek genem. Piye diweki ora? Gak usah. Berarti diwene sing lainnya. Niki coklat niki. Ah wehno iki. Wah iki tapi akeh wonge. Sarung barang iki mun telato-lato. Oh iya, sarung barang iki. Nyo. Nah, wehno sing kudung coklat semangat iki. Idom aja tukaran lho nggih. Nggih, wis pinter kok. Gus Ikram. Gus. Niki napa niki? Oh batik. Sik iki napa namine niki? Ya salam. Bismillahirrahmanirrahim. Niki mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Tepangaken nami kula Tria, Gus. Mbak Tria. Nggih. Niki dadi apa profesine ngeten niki? Jatil, Gus. Jadil. Jadil itu tugasnya nyapa? Menari, menghibur. Menari. Mbak Tria umure pinten? 25. Dadi jadil wis ping pirang taun? Sampun kawit kelas 5 SD. Sampun ket kelas 5. 2009. Kenapa kok memutuskan dados jadil? Karena dulu itu kan di desa ada kesenian reog, Gus. Terus Siap. minat ikut gitu. Dan sekarang menjadi hobi. Alhamdulillah sampai sekarang, Gus. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Apa iku jenenge? Berarti ket SD wis suwi berarti ya. Nggih. Asline omahe mriki? Nggih Pulung mawon. Pulung. Cara tanggapan paling ado ning ndi, Mbak Tria? Pun luar kota alhamdulillah nggih sampun. Ponorogo nggih sampun. Masya Allah, alhamdulillah seneng nggih ngoten niku. Alhamdulillah remen, Gus. Alhamdulillah remen. Coba jelaskan wong-wong iki nyawang reog iki gen ora negatif. Sebenarnya apa? Istimewane ning reog iki apa? Nek menurut jenengan sebagai jadil. Reog itu kan fungsinya untuk menghibur. Nah, kalau orang berasumsi kalau reog itu negatif, itu kan tergantung dari orangnya, Gus. Sebenarnya reog itu gimana ya? Piye? Ya nggak tahu aku. Kesenian, Gus, kesenian. Oh, kesenian. Iya. Nah, ternyata kan yo asline ngene iki. Ini kan nek wong ora njaba Ponorogo rong roh ngono apa? Reog. Seolah-olah ya kuwi mangan katul, mangan pitik,
kesurupan, mangan kancane ngono to, Mbak Lurah. Mangan bocah. Lah tibakno barang ngerti. Tibakno itu kesenian luar biasa. Sing penting rembaka. Oke, siap. Ya wis ngono. Iki Mbak Tria, nganu sampean jadile pira iki, Mang? Kalih Gus rencange niki 3 doso. Koncone 30. Nggih. Kabeh wi. Nggih, Gus. 30 sak jadile. Berarti nyoh Pak Tentara kei 3 juta gen 100. Alhamdulillah matur suwun Gus. Mugi-mugi lancar rezekine. Panjang sing sedekah niki tiang-tiang kok niki wau. Nggih. Nggih. Alhamdulillah. Harapannya didongakne sing apik untuk Ponorogo siapapun nanti yang terpilih. Semoga siapapun nanti yang terpilih Pak Bupatinya Ponorogo semakin maju. Amin. Memimpin dengan amanah. Amin. Barokah. Dan kesenian reog ini terutama semakin maju, semakin jaya Gus. Dan Amin. tidak dipandang negatif oleh masyarakat lainnya. Amin. Nggih. Terus jalan-jalan nyuwun sewu Pak nggih, Pulau Merdeka dalane rusak Pak. Ya, sesuk didandani bar subuh. Rasa khawatir. Wis, kapan-kapan engko tak tanggap ning mahku reoke ya. Nggih, siap cara mangkat rono. Kapan-kapan nggih. Ah, engko diagendakne kapan-kapan. Wis, pokoke kompak rukun nggih. Nggih. Nggih, pun ngoten mawon. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa? Gus, ini karena ulang tahun jenengan oleh Bu Lurah. Ana ulang apa? tahun jenengan Bu Lurah. Niki ada 31 tumpeng. Nanti dibagikan gratis di Poh. depan. Kanjeng jenengan iki lho. Dalam rangka nganu Bu Genem nganu ulang tahun nih. Iya, leres. Poh, aku berarti numpang acarane Bu Genem iki. Ulang tahun acarane jenengan. Ini ulang tahun jenengan disiapkan 31 tumpeng kagem jamaah. Weh, matur suwun. Monggo gek didum aja nganu, aja mulih sik. Mangan tumpengan, Nyapa? Kurang. Sing kurang apa nih? Hadiahnya kurang. Kurang piro? Nyoh, iki kurang gak ono sembako iki, Pak? Sing kurang. Sing kurang 7 to? Ah, iki sembakone niki dumno. Kira rewel e wingko. Ngendi, Pak, sing munggah? Sapa iki? Kok ora enek wong sing munggah? Ayo. Pak Tentara. Gondrong ning ndi, Mang? Pak Ndrong. Niki, kayak ana 7. Niki 3 to, lungno ning kono, lungno. Iya. Niki 3 diwohne kabeh sembako sing urung oleh ya. Ora oleh rayan. Wis manut. Iki kok buah segar, berarti 4. Wah, hadrong kok tak sangoni. Buah segar iki berarti piro? 5, 6. Heeh, diweni wong arep kuwi. Terus apa neh didumne apa neh? Pun. Sing ra keduman iki dikeki dhuwit 100.000 kuwi, gen ra tukaran. Nyoh, wehno. Sing rong keduman wis pas 7 niku, wis ra usah tukaran. Mesakne sing mangku anak lho, lek kalau pinggir ke lho. Ket muwang istiqomah wong iki lho. Kudung ping lho. Kudung ping tak sangonane. Iya, ki Cah Hadroh ya gen ra cangkeman iki. Engko omong. Iki Cah Hadroh rene wakile sitok 1 juta. Wis dhuwit wis weh-wehne ae. 1 juta nggih Cah Hadroh. Nggih, ngapunten nggih kas, nggih. Sing gendong anak kudung ping lho. Kelo sing kae. Kiri panggung Lek. Kiri. Oke, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmane sinten? Ida, Gus. Mbak Ida, daleme pundi Mbak Ida? Kula Bekiring. Bekiring pundi? Nguncup, Gus. Gunung. Celak napa tebih niku? Nggih, rada tebih, Gus. Gunung dalane rusak pisan lho, Gus. Pinten jam? Sak jam nggih, Gus. Sak jam. Niku wau mangkat kalih sinten Mbak Ida? Kalih Mase. Kalih yogane. Oh nggih. Lah lingguh teng mriku kayak jam pira? Dek wau jam gangsal, Gus. Jam 5.
Oh nggih. Ya wis, apa jenenge? Gek niku mangku terus nyapa? Tilem ya anake? Tilem lho, Gus. Putrane pinten? Kalih, Gus. Putrane kalih. Nggih, niku anak sing terakhir. Nggih. Oh nggih. Wis langsung gen ra kewengen sangoni. Wis jam 1 yo selakan. Setengah 1. Heeh. Nya nganu, Pak. Sangoni 1 juta. Siap. Nah niku. Tentara ini didik mohon izin, siap laksanakan. Siap salah. Matur suwun lho, Gus. Nggih. Pun, nyan hitung nih 1 juta, Pak. Nggih, nyan hitung nih. Sisanya untuk jenengan. Siap salah. Ya. Laksanakan. Wah. ID batalion kok. Lah nggih. Pun ngoten nggih, Mbak Ida. Nggih, matur suwun, Gus. Mugi-mugi berkah rezekine. Amin. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah wi kan jawabanku kok pek wis ra apa-apa. Tapi wis alhamdulillah. Tapi nek masalah Ponorogo piye-piye aku ora komentar, wis kula ora ngerti uduk wong kene, aku yo nyekeli dalilku kuwi mang wala takfu malaisa laka bi ilm. Aku ora komentar karo barang sing ora tak ruwi. Pokoke aku melok ndongakne muga-muga siapapun yang terpilih beto berkah dateng Ponorogo. Amin Allahumma amin. Nggo sakderenge di kulkase diweni sapa ya? Ora, wah kabeh iso ngacung. Nek nganu ra enek sing sepuh ngono lho. Sepuh rondo ngono ra enek. Enek MC-ne iki lho, MC-ne iki batik lanang wedok. Badik lanang wedok MC-ne beh Kak. Nggih, kabeh meri koyo ngene. Berkah kagem sedaya. Sapa sing di Pak Soteng lagi lho sepuh iki lho, kudung ungu iki lho. Bu, berdiri Bu, nggih, kudung ungu niki lho, kon berdiri. Mbah Surip. Heeh, iki lho Mbah Surip iki ya. Wis cocok ya Pak Lurah ya. Yo nganunen Kak Nomik lek ngarep nika nggih Pak Son. Nyapa? Nggih. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paring asma sinten? Mbah Surip. Mbah Surip. Nggih. Daleme pundi? Kula patek mriki Kilen. Nggih. Pabrik beton. Mbah Surip teng dalem kalih sinten? Kalih yogane. Yugane pinten? Kalih. Garwane tasik? Mboten gadah tesih bar 7 dintene. Nembe sedo? Nggih. 7 hari niki? Nggih. Paring asma sinten? Mbah Rusek sing jaler. Mugi-mugi husnul khotimah. Lahul Fatihah. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Nggih. Mbah Surip. Gerah to garwane sedone? Nggih. Nggih. Terus teng dalem kalih anake pinten? Kalih. Tasik sekolah napa pun nikah? Dalam Anake tasik sekolah napa pun nikah? Pun nikah. Nggih. Sedaya pun nikah? Sampun. Sing baturi teng griya? Bajenge. Aktivitas teng griya napa jenengan? Enten. Sing enten griya nggih yogane niku. Nek jenengan nganggur? Nggih. Mijat? Tukang pijet, bakul pijetan. Oh, bakul pijetan. Nggih. Nganu pijet bayi napa pijet kesel? Tiang kesel. Nggih. Terus nek nyambut damelin namung mijet mawon? Nggih pendamelane namung niku. Lintune mijet mboten enten? Mboten enten. Oh, nggih. Ngeten Mbah Surip, lek ngoten. Nek diparingi kulkas wonten tempate teng dalem? Wonten. Purun? Purun. Senang? Saestu. Nggih, niki kulkas saking saking Bulurah, Bugenem berarti ya.
Nggih niki angsal kulkas niki tapi tepat sasaran niki. Matur sembah nuwun. Nembe keserempaan garwane Tasida lho. Pas iki manggian. Bener ya? Nggih, seneng kalih Bu Genem diparingi kulkas. Nggih, matur. Damel nyimpen bebek. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, didongakne, Bu Genem didongakne pripun? Nggih, mugi-mugi saged binokan napa turut asale napa dituju saged keturutan. Amin. Ponorogo didongakne. Dongane sing sae napa? Nggih, panjang umur. Nggih, amin nggih. Terus napa malih bene? Wah apik terus. Ponorogo didongakne barokah napa-napa njan dongakne. Nggih, barokah. Nggih. Barokah. Amin. Tiyang sepuh niki mboten saged rembakan, Pak. Gak iso nyapa? Wah nggih, nggih. Nggih, kula ngapunten ingkang kathah nggih, Bu. Nggih, matur. Kenal mboten kalih kula? Kenal. Nami kula sinten? Pak. Nggih. Nggih. Nggih, Pak, nggih. Nggih pun ngoten mawon paringi kulkas nggih. Nggih, pun. Salam. Waalaikumsalam. Jaya. Wong Yurnar jamaah ST yo ngene iki. ST Ponorogo.